Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Selamat malam cikgu. Selamat cikgu, cikgu. Mae. Dudaman mae ora ning omah. Eh anak Lina ka lo. Iya. Lina. Selamat malam cikgu. Ya Allah, ini kebakaran. Wega krungu. Mae sing krungu malahan. Duh, lah mae ndi? Mae salat. Oh, ya aku bar ketiban, Duh. Nah wangi nggo. Ayo ambek aku iki. Ayo. Iki sing dinggo kuwi lho. Selamat malam. Intan dibantu Tan, Mbak Lina Tan. Selamat malam cikgu. Intan, ayo. Mbak Lina dhewe wangi sing gedhe kembenan. Aku lho genjong ambek ibu sing gudhe kuwi. Sandalmu wis mbok cukup. Walah lha iki lah pelakune wong loro iki. Terus kuwi tiba nanunan mang kok. Sedang berdua. Ayo Intan, dibantu berdua. Iki iki nek gak packing-packing. Iya nah, packing-packing. Lah, gak kuwi nang tengah enek neh sing kurma terus kacang arab. Ning panggon ning cepu enek ternyata sing koyo panggon ngono ki ana. Aku didono kanca-kancaku yo ana. Lah aku dia mau ki yo WA-an karo Lina pemirsa. Nah, mas biasane lak we lak WA dhisik ape rene. Ora, mas iki sing mang awan mang ole. Aku kira aku ngomong ae ning rumah aku. Mae aku mae kan ati saya aku dicelo bengak bengok. Aku yo ora krungu. Bo? Lah iya. Mae, assalamualaikum mae. Salam, Bro. Ya Allah mae. Ampun to, Mak. Aku tahu diceritani mak ibu. Mosok telek jelek gudake inang. Ya Allah, saliman mak e salim riyan mak. Anu mangan nemu opo kulo nduk dipangan. Dah nggih. Wis nak wis kabeh. Nek sing kurang. Ya Allah, pirang juta iki. Walah. Selamat malam, cikgu. Nggih, niku mak e. Nggih, nggih monggo, Mbak Lina monggo. Napa mak e? Niku boten pentel mak e. Napa iki? Niku kacang arab mak mungkin disuguhan-suguhan makan kula mak. Jenenge asli pundi? Enten mak teng cepu ternyata sing khusus dingge tumbas ngeten iki. Kula nggih kertasnya saking rencang-rencang iku lho. Nggih. Nggih mak e. Eh alah tan tan. Wes dampi pis. Niki sing niki nek mboten salah sajadahe sing ageng niki. Terus niki ruko. Niku nggih tase sing dipun ngadahi kalih niku napa Bu Kudung nggih kudung. Kudung nggih. Napa jenengan buka? Mboten napa? Buka e riyen gua tak paringane kuwanyeku. Oh nggih nggih. Sik pemirsa engko tak keteng lagi. Nah, iki dadi bakalan dibuka karo Mak Ee. Mae. Nggih niku. Niku sing rukoe nggih, Mak nggih. Nggih, mumpun setunggal mawon sik, Mom, sesuk ben sing packing-e ben ning channel-e Mae pemirsa. Iya, Mae api. Minta. Moh jare wo. Kok wae? Ya lo. Lo. Mau Intan punya kok di rumah. Nah ini nanti untuk yang bersilaturahim kan. Oh anak tasnya kayak ini. Nggih, enten tasen. Halo, pripun, Mak? 4 juta. Sinten? Mas Dimas. Nggih, paling sak mau tenan, Mak. Wong jajan iki, guys. Nggih. Barokah ya. Amin. Tulungi Mbak Indah. Nggih, kula nggih. Mbok
niku jilbab, Mak. Nggih. Jilbab niku. Macam-macam, Mak, ente sing kon ngono. Mbak Indah marai bakul, nggih. Silakan, Mbak Indah. Iki lho, Mam, njenengan ana, Mam. Bu Yuni ambil, Bu Yuni njenengan. Halah, Mak, ampun, mboten. Niku terusé Mas Dimas kali Delina Delini kula anu sing blusukan mawon ngoten. 100. 100. Nggih. Oh, model anu sing kok saiki anak-anak model. Yo sing dawa ngoten. Nek niku napa kirang dawa ya, Mak? Nggih, niku sampun menutup. Sampun menutup, Mak. Nggih, sing wingking ketoke. Nggih, Mam. Sing panjang. Sing wingking anu mboten. Iya, sedengan lah nggih. Gempon ngoten. Aku ndek rene ngarani Virgo. Virgo. Nggih, Virgo. Virgo. Nggih. Emang te ope jajan. Sampeyan mbok padha, emang mbok loro iya. Tapi nek temu. Nggih, tapi cuma nopo? Warnane benten-benten ngoten, nggih. Ora rene kuwi dindung-dung. Nggih. Tapi yo tetep mriki, Mak. Amin. Nggih. Niku kan mungkin digathokke kali sajadah kali tasbih. Mungkin nggih setunggal ngoten dadose. Timboi berapa? Kenapa kau nak timboi korak? Kau tak boleh kau. Mutton ngertos nih, kak. Aku akeh nuker ya nih timboi, tapi belum pun dia mutton ngertos. Nah, niku sing tinggi ada ya, Mak. Pasti, Mak. Nggih, niki sajadah sak meten. Nah, kok ono kan gambare tok nggih. Eh, mugi-mugi anu, Mak, niku sae sedaya. Soale reviewnya teng Shopee nggih. Sae-sae nggih. Gambare iki nek enak yo sak kena dibarek tok nggih, Mbak Ida. Nggih, mungkin bakule jenengan santap ngoten mawon, Mak. Nah. Iki kurire pas Jawa. Enggak apa-apa, Intan. Kurire pas Jawa, Jawa ngoten kuwi. Diantar iki. Oh, kok iki. Iya. Nggih. Napa kok sakmene kene? Ngomong niku nggih napa? Blonjone kan Mas Dimas kula tangkleti. Kula jarum dingan. Wis deng karek kowe ndeng. Lah ngoten iki, Mak. Aja ngono, Mas, kula nggih ngoten. Bentuke sampun ngoten, maksudnya ngoten. Nggih, langsung, Mak, pun wonten tas piye? Kula milih sing niku nganu iki, Mak. 19.300. Nggih. Nggih, maksudnya mumpun enten tas B, makane bagus ngoten kan. Nggih, wis dikemas rapi ngene. Nggih. Nggih. Napa-napa mumpun anu lho. Bisa koyo ngene iki. Warnane nggih macam-macam nggih, Mak. Bener wis jambes ra popo. Nggih. Mek dhewe tak ngerbang tak kon mek dhewe. Ngoten nggih. Ora sadhe iki. Pokoke enten sing gugi lah mek dhewe ngono. Mek sak temen ya. Ora sadhe iki. Orang sadai. Nggih, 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 Mak. Oh, berarti tase lho kenging dingge suatu saat nanti lah. Dingge ada snack pas kula matu, Mak, nggih. Nek nek muso lipah, yo aja, Mbak. Lipah. Nek kan Mbak lipah mesti kok diadai rapi. Diadai. Ki sesuk men diadai karo Mbak Lipah pemirsa. Lho, diadai ngene Mbak Indah mbak enek adai lho. Nggih. Alhamdulillah ternyata api ya tekone. Api. Tak kira tekone mboten ngeten iki soalnya teng gambare pun diane ternyata wis dipitapi ngene lho. Nggih 100 Mbak. Api ya. Nggih 100 niku nggih. Terima kasih Mbak Indah. Nggih kula nggih. Kok nek masalah sampe nggih. Nggih. Insyaallah mau jenengan nggih sahabate kan. Awore jenengan sinten? Oh, niki kangge wong, Mak. Awore ra karo
Mana ya anak? Kancil sumber tanggo Lah ndek wau niku jenengan kula telepon mboten jenengan angkat iki. Oh iya iya iya. Sopo telepon Mbak Ida? Nggih jenengan napa pas di beto Dik Rafa kula nggih mboten anu. Ajeng kula tengkot, ajeng kula tangkleti. Lah sialit-alit ngoten niku nggih wonten. Apa sak niki modele ngateni bego mboten? Birgo, Mak, mboten bego. Birgo, Mak. Birgo. Nggih. Bego. Anu mak. Nah, ternyata niki le Mbak Indah. Oh, ngoten niku. Okay. Lah Mas Arifin kula ken milih nggih niku iki. Wis ndang iki anu. Blusukan nggih. Blusukan tapi bahane kaos adem. Mungkin nanti balik nopo ora tak ujar jare bae. Ngoten nggih. Mungkin kula tangkletke. Nggih mboten nangsal mak. Mboten nangsal mak. Sampun ngoten. Wis mboten kuwi wong pasar-pasar. Nggih. Tapi pun saya kok mak niku. Saya mak, nggih wis. Wis pemirsa, gitu. Nggih, kula nggih anu mak. Anu mak, mungkin benjing nek umpamine kurmane kurang, mungkin jenengan koling-koling mawon ngoten. Nggih, gampang nggih, gampange pripun ngoten. Wis. Ini mau kena. Ya pemirsa, gitu dulu, nanti tak syuting lagi. Cus. Salim Mae Intan. Mae kula tak pamit riyen nggih, Mae. Saestu mboten nderek. Gampang kok nek kadung meluncur. Oh, ngendut. Kejutane kok kadunduk ngono Mbak Indah. Nggih. Diapa? Halo. Kalau baru. Gore yang mana? Glento, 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 glento. Nggih, nggih. Nggih, assalamualaikum, Mae. Mbak Indah. Dadah. Minumnya pun enten, Mak, teng mobil pun. Nah, Tan ini lho, Tan sama Mbak E, Tan. Ya Allah, Tan ketemu Mbak E dari Purwodadi. Halo, Mbak. Siapa namanya, Mbak? Mbak Ika. Mbak Ika. Mbak, makasih lho, Mbak ya. Yang ini siapa namanya, Mbak? Kelas berapa ini? SMP terus ibu mesam. Pengen SMP terus sih, Mbak ya. Berang tahun kamu yang kesel yang terlalu berber sekolah SMA. Ayo nek sing dari Banjar Negara pemirsa Mbak Hani namanya. Kalau sing jilbab hitam Mbak Hani. Halo, ya Allah makasih. Syuting-syutingan iki. Monggo-monggo milih, monggo. Alhamdulillah, yuk foto dulu ayo monggo-monggo. Alhamdulillah ya Allah, ini ada tamu agung dari Banjarnegara, Masya Allah. Inyonge. Nah, inyonge. Inyonge saking Banjarnegara. Inyonge saking bener. Oh, ya Allah. Ngapa? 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 Tan, Tan, Mbak Indah terono. Orang ngapak, orang kepenak. Coba. Bu, Mbak, matur suwun lho sampun mriki. Masya Allah, salam kenal. Mugi-mugi saged seduluran terus nggih. Tetap konten, semangat ibuku terhibur. Terhibur. Jenengan iku berarti bendinten nggih meresani terus ngoten nggih. Sampai Mbah, ibu saya itu sudah keracunan. Aku ya pengen yang angkringane lek dadi. Putar-putar. Pokoknya tiada hari tanpa Mbak Indah. Ya Allah, Masya Allah. Nggih. Iki Mbak Hani itu juga salah satu konten kreator Bu di TikTok. Alhamdulillah. Kemarin yo langsung tak stalking Mbak. Iya Mbak. Heeh. Ayo lah, harus lah yo Mbak yo. Kan kayak gini kan harus kenal satu sama lain nggih Bu nggih. Tambah temen, tambah seduluran kayak gitu. Lain TikTok yang beliur. Beliur. Muser mumet ngonten le. Napa-napa di konten. Iya. Niku bulike niku dindo kadang lho pemirsa. Malam Minggu ya Allah Mas, malam Minggu diparingi rame Gusti Allah Mas. Alhamdulillah. Dari sore rame terus ya Mas. Alhamdulillah lho pemirsa. Terus itu. Masya Allah kebak semua Reva. Mbak E, halo. Halo Mbak E. Mbak E
mbak e kacamata lo. Mari kita jajal. Mas Rido, malam minggu Mas Rido, semangat Mas Rido. Dehani, semangat Dehani, rame Dehani. Alhamdulillah. Semoga setiap hari seperti ini ya Mas Rido ya. Amin. Rame ini kita suona. Ini kok tumben malam minggu rak menyelok Yong Sri Mas? Oh, orang Rene. Bilang kok Rene tiwas wes diatasi. Iya semangat alhamdulillah rame banget pemirsa. Wes nang rene jelali buka sampai jam 11 malam. Nah, pemirsa iki dadi lagi menyiapkan. Alhamdulillah dia mau sharing-sharing karo apa sing kenal. Oh nggih. Ditenggerin nggih Pak, matur suwun. Jadi mau sharing-sharing karo kancaku sing Banjarnegara, salah satu konten kreator pemirsa. Kuwi yo sharing-sharing ilmu koyo ngono kuwi lah. Alhamdulillah ya Allah. Senang banget pemirsa dulu sampai kebak kayak ngono kuwi ya Allah. Alhamdulillah. Kira Pak yang bantu-bantu ning gone dapur. Lestri sudah OTW ya? Sudah OTW. Kayak alhamdulillah datang lagi pemirsa lho. Saya yang di depan Bu Mall sana juga. Bu monggo sekecaken ya, Bu. Nggih, sami-sami Bu. Alhamdulillah, gom-gom bendino, ngene terus berkah-berkah. Dan gue kalian yang punya warung, semoga juga rame terus pemirsa ya. Aduh, akan juga lancar terus rezekinya, amin. Alhamdulillah datang lagi pemirsa. Loh, alhamdulillah, monggo. Mbak E, monggo. Monggo mbak. Apa mam, jenengan mam, dek mangan apa mam? Dek mangan apa manggil? Senadek. Oh iya, gimana tan rasanya tan angkringan lagi ya mis tan? Mama pondok iki tak gajah. Lah wong ya bener, wong wis serah nek mamang kringan nek yutan, dadi tekoki yutan ya. Kebiasaan orang Jawa iki kan mesti basa-basi. Basa-basi yang selalu basi ya nduk cara mona nek wong nyapu. Nembe napa, Mbah? Nembe nyapu wis ora nyapu kan ngono kalah dhewe wong desa. Kok ibu ya ngono iki kadang resik-resik ya. Sing mamaku tangano niku ya. Heeh, ya jenengan ndang lanjut. Masya Allah datang lagi pemirsa. Alhamdulillah berkah malam minggu. Masya Allah, Masya Allah. Ini kebanyakan yang kesini malam minggu ini adalah anu pemirsa, keluarga. Loh. Keluarga pemirsa ya. Alhamdulillah, hirafil alamin. Alhamdulillah pemirsa, ini malam minggu moga-moga membawa berkah, barokah untuk semuanya pokoknya. Ini pesenan tadi sak rombongan pemirsa. Itu satu orang Mas Rivaldi sing borong angkringan teh damis malam minggu ini. Wis matur sembah nuwun nggih Mas Rivaldi dan yang hadir yang sudah ditraktir. Kula sing ditraktir tak dene sik ning pemirsa ya, Mam. Kuwi dadi sak keluarga besar ternyata kayak gini nggene Mas Rivaldi kabeh pemirsa. Lho, iki lho. Malah ngantuk tetel-tetelan tak ada ning nglumpuk sak duluran ngono, Mam, kuwi ceritane, Mam. Alhamdulillah tenang nggih pemirsa. Wis pokoke dumo dinunggu nggih pemirsa. Yang terbaik untuk jenengan karena jenengan nggih sampai di titik ini keluarga saya nggih tunggu di nomor yang terbaik seumpama nek salah kata ada mbok jong di rongkuan dong seumpama nek salah kata nggih kula nyuwun maaf sebesar-besarnya salam seduluran nggih pemirsa wis pokoknya aku ndongakno yang terbaik sing kanggo pejuang garis merah sing garis merah pejuang garis dua sing urung diparingi momongan nggih muga-muga Allah ndang ijabahi pinaringan momongan sing saleh salehah. Wes ngono ae pemirsa sing sakit yang tang diberikan kesehatan sing sehat selalu jaga kesehatan usum watuk pilek dan lain-lain. Aja lali ngombe wedang jahe anget. Wes pemirsa aku men dicong anakku wae. Pamit nggih. Ayo Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagian tuh Mbak cus. Cus. Pemirsa alhamdulillah ya Allah iki datang terus keluarga Mas Rivaldi lah kena syuting oh dada sih kayak yoyo mendile kan pecah kali ya alhamdulillah pemirsa ini Lesri sudah datang Mas Sri Sla enggak moga Mangewu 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 susok
biru pas sing abang-abang ya. Sing abang lah, gurine. Ojo apa nek iki caiki umek apa nek sang loro iki? Heh, umek apa nek iki bocah kepuro dadi jan lucu-lucu. Si ocok mbak nek bocah loro ku ya wah Gusti nek ayo pemirsa ya wah keselane kok ngene iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes habis ludes. Alhamdulillahirabbil alamin.